Thank you.
Sabane yang Maha Agung Anekra tumanten tandhesing ngala. Ambabar wisik minangka pandhon pagraning awrit. Nareng cipta tepi kasubar mantul cipta langening budaya hayuning rat pramodya. Aninggih gumlaring praja Astinaya Negari Gajah Oyo ya sinebat Kliman Benawi. Pantes kinarya pembuka labet dadya tok sumre jentrening jagat mobah mosi ing pawone mewah undrane tartarkaning kekadangan ing antarane purmanggala praja miyang kawula ambabar panengerane lagu nista. Mongko wayune negara nedeng kebekan urubé dardanya ngombro-ombro. Riwut-riwut kapilut pakewuh negara ngasina candrane ro surya lingsir katutup mendung peteng dedet lelimengan. Atur kene negara kali nambaran kegayon luhur mutiadil makmur tata tentrem karator harja saya tiamung kandhek aning panjangka. Bojo areres pati sanata ya sinewa wonten sitinggil binaturata. Lenggah
gambar kencana penatik ing Nawaratna. Lamok babut parang ginondo lisah jepat kasturi sidup baran sari-sari. Den ayat manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samyo ngampil upo coro noto. Banyak dalang sawang kaling ngarih dikoko cemas dipanggo ingkang sarwa sesotyo. Sinten to jejule sang noto Moho Prabu Duryudana Joko Pitana Yusang Kendari Putra. Engkang muwi ngarsa pendhita saka lima inggih menika Dahyang Durna, ya Sang Kumbayana, ya Barat Waja. Pandhita limpate putus kawruh salining reh Saneswara. Engkang Kanjeng Pratala wadane punika Warangka Nata ing Astina inggih Patih Harya Suman. Ya Sang Kuni, ya Sang Maha Julik. Sinambung pasebane Narpati ngawangga inggih Prabu Basukarna. Ya Surya Putra. Dasar Surayekti tetes samong kasih karya. Pak Andher kang samya sibung antos amblabar dumuging paugeran Jawi. Teka mangkono ijile pangandika ingkang dereng kawiyos ing lisan. Gandanya
mawe raras ernaning driyo. Winantu gararejan sarawuh patuku wonten negari Ngasena Paman Haryo. Inggih kareng staken dawuh mboten langkung Kang Paman ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ngger. Pupuk penemban turno sarawu patuko ngaturaken kasugengan. Wah loleh walodus ngentur ngetuk. Allah inggih mboten langkung Kang Bapak ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ger. Yai Kartowarmo podo pasuki saswaniro. Inggih koko prabu bekti kula mugi kunjuk. Pupo penemban turno ing kalenggan menika cawoto badhe nurunaken nugroho wujudipun wahyu ingkang senebat wahyune kanalindran. Mila Bopo kados pundi saking pemanggi patukum nangka pujanggane Kurawa. Bopo penemban turno. Wah loleh inggih ger. Lajeng sinten ingkang kedah nampi wahyu menika ger? Mboten sanes putra patuko Silesmono Mondromoro. Oh inggih ngestaken dawuh. Namung jumurung tiang badhe gayuh nugraha menika kedah laku sabar pasrah dhateng Gusti ingkang gawe urip. Kula mboten kawratan. Disuni sampean pati kok namung mendel kemawon. Inggih Kakang Durna ingkang baken. Monggo sarang-sarang dipun ombyong lekasipun Silesmono badhe gayuh wahyu kanalindran ing alas Krendayana. Terus pundi menika sinuwun? Napa sampun samapta putra paduka gayuh wahyu kanalindran? Sampun. Bapa Durna sampun. Yen mekaten kula badhe pamit. Bakal ngetoke para soto Kurawa sing atos-atos pupuh penemban Durna. Tanah samar pamuring sukmo sinupaya winaya ing asepi.
ninggal keponanmu kudu bisa mboyong wahyu kana lendran. Inggih ngger ngestaken dawuh. Daya-daya paman bidal wonten alas Kremdayana ngger. Yai Kartomarmo kula wonten dawuh kok Koko Prabu. Sirang Tuhan jopo ingsun undur angadaton kalono ngestaken dawuh. Lah ing kono wau wis paripurna pangandikane Sang Nata Datan Kinging Wula Wali. Piyak ngarasa tangkepe wuri kundur Sri Nananta Cinadra gegeleyongan.
Karena iku tetap jomu nyali jeng panemu kondongi Mak. Syukur alhamdulillah, Nduk. Dene kowe lan aku pinercaya dening panitia. Saenggo bisa pentas ing awan iki sing kaping loro, Nduk. Iya, Mak. Banjur iki adicara opo, Mak? Adicara merti desa utawa sedekah bumi, Nduk. Lan wis dadi agenda rutin tahunan pendak wulan sawal nok. Warga bojo mesti gelar wayang. Mergo iki kabudayane wong Jawa, Nduk. Banjur antarane budaya kelawan agama kuwi piye to, Mak? Tegese, Mak. Ngene yo, Nduk. Yen budaya kuwi sambung rapete angen-angen kang babarake marang kaendahan. Ning yen agama bab manembah Gusti sing gawe urip. Mula ana tetembungan habdu minanas lan habdu minallah. Habdu minanas tegese ya kuwi hubungane manungsa kelawan manungsa. Contone srawung. Ning yen habdu minallah hubungane menungso kelawan Gusti kang murping jagat Allah Subhanahu wa taala, Nduk. Oh, yen ngono cetha jentre ya, Mak. Ya, Nduk. Mula antarane budaya kelawan agama kudu mlaku bareng. Pamrihe ben apa? Pamrihe ben selaras lan seimbang. Ayo ngaturke panuwun marang Bapak Kepala Desa, perangkat-perangkat desa lan uga panitia-panitia merti desa. Ora lali saka sanggar seni Pringgondani ingkang ngiringi kula sampai semprene Mas Indu sing goleke yagane goleke Sinden-sindene matur nuwun Mas Indu. Uga ora lali, Nduk. Apa, Mak? Iki ya sing nglatih, sing ngajari ya ana, Nduk. Sapa, Mak? Ya kuwi guruku, Pak Joko Haryanto. Iya. Ayo, Nduk, sadurunge tetembangan dikenalake dhisik para sinden-sinden. Ana telu. Yo. Coba sing jejere kula niki.
Angan Mbak Miki Mbak. Sinten naminipun? Nami kula Rahayu Mas Dalan. Oh Rahayu. Nggih. Mbak Rahayu. Saking pundi Mbak? Kula saking Mangkang. Saking Mangkang? Nggih. Kali sinten? Kula piyambak mriki Mas. Oh piyambak. Nggih. Ya. Tasih sekolah? Alhamdulillah sampun lulus. Oh, sampun lulus. Nggih. Sekolahe saderenge teng pundi, Mbak? Kula ten SMA 8 Semarang, Mas. SMA 8 Semarang niku. Nggih. Karanganyar niku. Oh, nggih, nggih. Nggih, matur nuwun, Mbak Rahayu. Coba sak teruse. Yo. Niki. Bayarane paling kepak iki. Napa nggih? Anggih to? Oh. Didutuhne merader. Ya. Naminipun sinten, Mbak? Nggih dipuntepaken kula Atisa, Mas. Atisa sing winginane taun winginane niku nderek iki. Nggih, leres. Nggih. Tapa aku katisen iki lho. Besok kowe kowe sing katisen. Sekolahe teng pundi, Mbak? Kelas sekolah wonten SMKI Solo. SMKI Solo. Nggih. Semester? Semester. Semester. Aduh. Sik, aku kelek aku, sik kelek aku. Oh, mboten nenteni. SMKI rada ada semester. Kelas pinten, Mbak? Kelas 3, semester 2. Oh, nggih, kelas 3. Wah, ngapunten e. Niki wae, kula ke asline ke mboten saged to, Mas. Kok mboten saged nyang kula gasne. Terus arehne niki wae sing napa? Sing disuwuni tulung kalih bapak niku kalih Mas Sindu niku iki nggih pripo najeng mboten nyangi ke. Oh. Nggih koncone dhewe nggih. Lah nggih. Iku. Yo kalih mila kalih bapake kalih Mas Sindu iki mboten dinyangi lho dijaluki tulung ngoten. Oh iya. Nggih. Nggih. Daleme pun ti, Mbak? Kelas saking Ponorogo. Ponorogo. Nggih. Nggih. Jenenge kelas pinten to? Kelas tunggal SMP kula. Lah kok mboten sekolah niki mau? Ijin. Oh, ijin. Oh. Wah, surate kudune dituh nek aku kuwi. Kok iso? Ndi aku pengen ndelok buktine suratmu ijin mau. Aku soalnya ki nek pomone ra sekolah ki ra tau ijin lho. Ambalos. Niki mbok niki diparingi surat napa mboten kula kan. Wau dalu niku WA Pak Wali kelas, Pak ijin. Ajeng istirahat kangge pentas ninjing. Oh iya. Yeah. Oh ijine WA ya. Ijine WA. Tapi asline mboten ento nami nggih. Ndak apa-apa ora dalam jalur ora dalam. Eh. Coba jajare. Nami dipun sinten, Bu? Nggih, niki kula paling tua, kula Mak Dhe. Nggih. Nggih. Kula Mak Yati. Oh, Bu Yati. Nggih. Daleme kula saking gunung mriko Temanggung. Wah, tebel nggih. Nggih. Jenengan nate tenggene kethek-kethek nika mboten? Kethek-kethek pundi? Oh, teng Jumprit nika kethek tok nika kanca kula nika. Oh. Kali sinten mriki? Kula piyambak wanen. Oh. Lah niku wau Pakde mboten methuk kok. Ah nggih. Nggih arahe siji niku njungane nggih, arah beda nggih. Nggih. Ngalor kali ngidul. Nggih. Nggih. Matur nuwun para pengrawit lan para sinden-sinden ingkang mijil ping mriki matur nuwun sanget. Mpun ngiringi kula. Mpun ngrewangi kula. Marahi. Nduk. Ana dawuhmu apa, Mak? Ayo seneng-seneng, Nduk. Iya, Mak. Iki Pak Joko kon gujeng coba. Coba. Pak Joko kon nganu barang. Ora apa-apa. Heeh. Apa? Duduk. Duduk. Duduk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Joko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Pripun kabari, Pak? Sehat, Mas. Nek ora sehat, ora iso nunggoni sampeyan nggih. Nggih. Wong seneng panggung dadak disepoti mentaraman bareng. Ah mboten napa-napa. Ben dayang. Wong tuwa dunggake iki kok napa? Nggih kan nembang, nembang to. Sing nom-nom akeh sing bagus-bagus ya akeh, ana masian, ana anak lanang sindu dan kawan-kawan, mosok wong tuwa diplekoto. Ah mboten plekoto ning nggih, wis ora apa-apa nggih. Semangat Mas Anip nggih. Nggih, semangat. Sampeyan tak kudang-kudang dadi dalang sing ketrima. Ora laris ning sing ketrima. Laris karo ketrima niku beda, Mas. Nek dalang ketrima niku nyang pisan sampean ketok. Upamane nggih, wayang pisan dek wah. Entuk wayang telu, entuk wayang papat, conto mawon sing gampang. Nggih. Ya laris ya ketrima ning masyarakat nggih. Pangudange Pak Joko kalih anak-anak didiku sing belajar sing temuwo nggih. Nggih. Nggih sing tresna kalih kanca-kanca pendukung termasuk kanca-kanca pengrawit. Ibu-ibu waranggono nggih niku sing lara-lopo kalih sampean. Dadi besok yen sampean dadi dalang payu, dalang ketrima aja lali nggih. Ibarat kacang aja lali karo kulite ngono nika. Nggih. Nggih. Seneng. Semangat dumayang kabeh kula seneng. Pak Joko kok napa iki, Mas? Nembang popeling slendro patet songo. Ngarani. Matur nuwun Mas Anip, panjenengan ditenggo kalih rencang-rencang panjenengan sekolah nggih menika mersani kabeh. Nuli omong mburi. Oh, entuk dalang noleh ki entuk, sapa sing ora entuk. Wong noleh ngene tok e ora apa-apa. Pas pulang sekolah. Nika pendukung setia sampean saking SMP 1 Mboja nggih. Nah, dados SMP 1 Mboja iki bersyukur Pak, Bu lan murid-murid sedaya duwe murid sing bisa dalang. Niku mboten akhir sekolahan. Tepuk tangan untuk SMP 1 Mboja. Niki kenyataan Pak, nuwun sewu nggih. Survei membuktikan nggih. Ah, Bapak Ibu menawi kang wonten rawuh menika lah menika putra siswa panjenengan saking SMP 1 Mboja. Niku belajar wonten Sanggar Mboja Laras nggih, wonten Sanggar kula, Sanggar Pringgodani Pratamulya Kalimung Selatan nggih, bingking SMA Negeri 1 Kaliwungu. Menika survei membuktikan dados ngomong nek bener wonten kenyataane berarti kula diwelehke. Dosa nggih, ora ning kenyataan niku dikandhakne. Lah menika contoh nggih, survei membuktikan ternyata sampun saged mboten ketang nembe belajar awet sikok bedol kayon. Pancen wong mayang kuwi abot sanggane, Mas. Siji gendhing ya kudu ngerti nggih, dodokan, keperaan, irama niku penting banget nggih, titi laras nggih. Nggih. Nek mboten kecekel titi larase malah dijegling. Nggih, kula wong mayang niku sing penting rasa. Mboten kok rasa kaya Mbah Marijan rasa-rasa mboten rasa nggih. Ha ngaten. Kon Pak Bocok Pak Jawa kan napa niken bawa nggih. Nggih, bawa. Nganti kami sosolen karo dalang. Matur sembah nuwun nggih dumateng ingkang winanting pakurmatan. Ingkang asal song-song aku wonten Desa Mboja, panjenengan bapa kepala desa adalah kadang-kadang perangkat desa BPD RT RW lan sedaya masyarakat wonten ing Mboja mriki. Lan ugi mboten kantun nggih menika senior kula ya nggih guru kula. Abai ses rawuh. Matur nuwun, Mbah. Monggo mriki, Mbah. Mataraman, Mas. Sapoti mataraman, Mas. Turuk. Dadi meneh nang kancane aku. Ayo, Mbah, monggo, Mbah. Pripun, Pak? Ngaturaken sugeng riyadi. Nyuwun pangapunten lahir terus ing batin nggih, mumpung menika sawal kalih Abah Sis. Nika nggih senior kula. Senior kula nggih. Senior. Monggo, Mbah, tak aturi ngendika mboten kitang sepatah dua patah kata, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku kaget tenan dadi. Dikomentari anak lanang, Mbah. Wis ngerti arahe wayang terus
irama ini kecekel jadi lagi bapakmu tak jik ngomong-ngomong wis kali cara pergaulannya sing apik nggih dadi tole Joko biyen pas ngabdi niku wah sregebar umum lagi hei niki ditiru ya iki ditiru ya nggih alah tiru kula ora iso apa-apa wis pesisiran ya pokoke cacakane pesisiran sing penting masuk ya nggih iki juga napa nang sinang Joko karo aku iki kono niki mau pamundhut ngersake pamundhut bah kula kan bawa rumiyin dandang kula islami nggih nyuwun berkahe basis ayo sinang jenengan lek mundhut gamelan wayang meneh wis wis basis seneng kula bah iya nggih nyuwun tindingane mas lindru nyong ngomong mas seneng bah yagane nom-nom sindene ayu-ayu nggih luar biasa nggih telung dina ning ning nong nong saya aneh kepek aneh mas saya engkau cepat tuh nera tak gowo kepek aneh dan dangulah islami gitu mas gitu lagi tidak lagi pepeling mending kau kulo rek jumbo kali wulannya wulan sawal gitu Menuju hari raya Idul Fitri umat Islam rampung ibadah. Sukun kulone kalih dikoreksi, Bah. Poso sesasi lawase. Hama perhawa nafsu. Mongangayu suci neng diri aran hablu minanas ing jagat sadarom terus ono halal bihalal hangapura luputing sesami tekantimu kae aran hablu minawo nah, ini jumbo kali wulane sawal bapak ini dandang gula islami tidak lagi apa pak mas? Pepeling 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 sampean ngarani murba waseso mergo awan ini sing bayari sampean bose sampean mas ora pak Joko mas nggih jiro lu gajeng nggih monggo co dipun dawakan pepeling matur nuwun monggo monggo Oh.
matur nuwun. Mundi akone nggih matur nuwun. Iki ana pamundhut, Nduk. Ana pamundhut, Mak. Iki mau saka omah wis di kandhani karo Mbah. Oh. Sing request sapa? Sing request ya kuwi Bapak Suti. Lagune Lintang Asmara. Lintang Asmara, yo. Bapaknya wonten napa mboten niki? Oh. Nembe tindak sajae. Iya. Oh. Eh, suwangga. Duduk, duduk, duduk. Spesial untuk teman-teman perangkat desa Buja, khususnya Bu Sita yang baru ulang tahun kali ini, semoga saya panjang umur. Dan juga matur suwun Mbah Koyin dan juga para pemirsa yang berbahagia dalam rangka Merti Desa dan Sawalan Desa Buja, khususnya semoga Desa Buja gemah lipah rojinawi, amin, selalu jaya damai, amin, makmur semuanya, amin ya rabbal alamin, amin. Monggo Mbak. Yeah.
bisa aduhi marang sang Yasulastri rasa kangen kang niputi bulan dati saksi matur nuwun Pak Sudi. Wah. Disawer. Langsung putu. Iya. Ora apa-apa, Nduk. Heeh. Sene teng Jawi wonten pamundutan napa mboten niki? Nggih. Nduk, nduk. Ana dawuh apa, Mak? Perkara seneng-seneng bisa dipacetake ning wanci gara-gara, Nduk. Iya, Mak. Ayo mbacutke laku dhisik, Nduk. Iya, Mak, ayo tak dherekke. Kuku sing tupaku melon ngeneng kanca sangapeke. Ka putra sang anjak saking wiati wauto patih Harya sang kuning awal para sata kura bapa bapa Oh,
Sangganing kang sinuwun Prabu Duryudana. Mula bakal ana wahyu ingkang tumurun ing jagat. Kuwi papane ana ning alas Krendayana. Mula Lesmono mondo kumara bakal nggayuh wahyu kanalendran kuwi. Mula budhalo dina iki. Lah. Man. Lesmono niku nuwun sewu. Lesmono niku wong dlogak-dlogok. Ora ngerti. Ora tata krama. Arep gayuh wahyu niku nuwun sewu, nek menurut kula niku mboten cocok. Mboten cocok. Durasana arep budhal apa ora? Ya ora gelem budhal minggato saka negara Ngastina. Arep mangan apa kula? Iwun, manut. Bidale bijang menapa, Man? Ora sah dadak sen budhalo dina iki. Satama. Kula ten dawuh, Man. Sira metu njaba, natapa bendhe pelok minangka dadi cucuke laku. Inggih, sendhi saken dawuh.
sang pati sikro anoto paris nyawi cikumolong tampiak-tampiakku merekut lampai binarung krap yawa tangan kati ku melar ngepei sarane kumuru. Thank you.
Oh!
Terima kasih.